Mereka dana presiden, dana dana kerana tak lawi sok ketok seorang. Kita yang butuh tak. Mereka ibu kami saking ladang contoh guru kerto. Mas, dia keluar bu. Mbak Cange. Yeah. Saat ini pun digantos. Gantos ibu. Resi Sukarni. Oh, Resi Sukarni. Iyo, wong resi iki mah padha karo pendhita. Pendhita kuwi wis menep sak kabehe. Lah niki pun menep kok. Padha kok dipet to. Mas dipet, dipet. Oh, resi mah. Omong apa? Di mantau duwe ana wis anggere cerita karo aku apa apa karo sing dibantu iki. Yo men. Ora disalah kowe ora dipanjeni iku ora sah digaru ora sah diluku. Cukup tandurono. Ya kalau iki pun dibetakne Mas Mingun iki. Oh mantap. Nggih. Benten kan Mas Mingun. Napa Mas Mingun kok dhewe sawah sekedok cilik niku tandure apa entar? Pamriye. Nggih ta? Nggih. Yen swayah-payah panen katok isuwe kentange metu didol. Niku malah jerah pasti niku. Layar terang mau ya iso. Kit kalau mau esok kulo niku pun super mawon. Super apa udah? Super. Super apa? Karena karena kami mau niku mau. Wow. Aje yang super sih mendengar ya. Mau sama canda mas Mingunnya itu sampai ya mawut kape. Nah gitu ya ini tadi berapa corak kamu di papan mereka salah jemput yang kan tidur tiang kak mereka ibu sati dan buatan lentung ya ini bu ya waduh seprono pri ini kok nyoram ya sepuh kemalak maku dia tadi nomor ya salah pun cepat sangat. Ya, jadi kalau saya utuh, kita kalau lagi begini, nggak tahu utuh. Yes, mobil mabul. Eh, dan jadi kalau saya rusak. Iya, tak boleh. Iya. Jadi kan tak sih rusak. Aku itu orang ngerusak dia bilang gak mau kesong rusak aku gani ngepeka tak bilang nih kan mimun ya dan pasti kan tolong dino nih lo kan yang jalan butuh ya gak sih kan oh lah sampai karo giolan jalan dia ingin aneh kaya kentang karo sopo yang peramatan dulu kerto coba ayo kaya saksi ini apa? Sinten kaya saksi ini kita ini kali ini kok, kita ini iya ini mantap sumpah dengan mereka presiden tata sekarang untuk tato itu lagi ini kan sampai yang kuyung konten Pak Garang dari mereka kalimbo, gue penjelingane Wiro Suworo ono siji loro telu papat limo waduh, Wiro Suworo nuka tuh ya kompak nih, gak tau ini Ya, ya, ya. Burung ya. Pas muni ya dunia unek iki. Nggih, matur sembah kula yenna, suka panis suka atur panika sampara. Jatur kelakon sing luwih anus dhisik. Yen jenenge kelas ora ninggal iki Sunan Marejoto. Sunan Marejoto ora pendengane Ibu Karni, resi suka kita ora paten. Wah, jan. Para patek marem. Ya iya, monggo Gusti Sukarni. Jeneng kok Resi Sukarni. Nek kaya notabang resi, beten sejane. Masalah niku kula sing duwe nggo niku kula. Tegese duwe niku ra resi. Oh, mata. Nggih, kula niku kula niku pripun. Nek sik boten kula, sakniki sik boten. Nun saya bukan dari jenengan toko gua sih. Macam mana dua dari jenengan mesin boten. Kadi kolong di, kadi kolong di, wonten
sukete lemu tapi kula rit. Nggih, dirit bar dirit niku kuwetel, Mas. Nggih, bujange kok, Mas. Tau dilakon kok. Mboten. Mboten terlalu iki. Lah iso sangga apik lemah ayo. Nggih, bledon. Oh, lemah bledon. Nggih. Ya anu kok Mas mau awur niku. Oh, gua kok bledon. Kok kaya apa lho? Kita kayak ngomong dulu kayak tela mantri. Monggo Bu, perimbangan antaranken sinomari jodoh. Sinomari jodoh kalau kantor yang ngompor pamer sok poro ini sepuh tidak taksir binar kelenggaan. Khususan penjelasannya Mbak Kamijo, khusus Mbak Kamijo. Nah, kok ujo gue. Mampu buat nggih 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 suara ini barang dirasani kok terus suara ini banter-banter terus ngetak ya terus ngetak enggak ane ora kok paling pas
kompak apa sebenarnya penak di pokoknya ya link ini iya dewi-dewi keterangan bayarannya beda Jodoh penyari ibu Resi Sukarni ini nyungun kagem penyari ibu Sati suwe ora awal ya man suwe ora pinanggi suwe ora tau kumpul monggo kepada kita nyungun berkasanya penyari ibu Sati iya kasu main gak akan dibantu penyari badai ngatur akan menopo monggo bu Nun sewu pripun mawantosipun? Sampun dalem sanget nggih. Nggih, sae sehat sedaya. Alhamdulillah sae. Mugi-mugi pinaringan kebak swara lan yuswa mandeg nggih kaliyan Rama. Nggih. Padha kamar napa, Bu? Kula semanggahaken dhumateng panjenengan monggo. Ijil nggih mawon nggih. Ijil nggih. Larasipun? Slender apa kelo? Oh, micil Bu. Kalau wau sampun dipun micilaken. Nah, sakniki kenapa posemara ndurna? Heeh, mangga. Napa ular kambang? Nggih. Eh, ular kambang itu ana awan sore bumi. Esok ya kok enak kok. Iya. Nah, mangga. Rum saya usah dari kebun menika diperaturaken mereka wonten mangun ndut live kula iki gendhing saking kula Mbak Kami jo pake lho. Nyuwun gendhing kok wong lali ra kelingan kan ngagem lure. Dari sepuh dalu wong lali ra kelingan. Bebas Pak.
Hah, mereka ngakem lurit yang apa dulu? Iya, ngakem lurit. Oke, mereka nyuwun nih romo di pun seger ke. Ngakem lurit. Ngakem lurit. Mereka bu? Di pun tinding lah, di tinding. Selamat semanding. Kepala nyuwun lagu Mars 45. Wah, Mars 45, lagu 45. Tese lagu 45 menika tukun meje apa Mars 45? Nggih. Berbeda baju menjadi Bhinneka Tunggal Ika adalah satu Pancasila. Iya, menika 45 menika menapa? Oh, medle iki. Kayak apa 17 Agustus seandainya ada lo Bandung nih kak, dia mana kak dia? Oke, dia mengerti penantolan kan. Wong lali lakon kan balik ke Singkara tuh, mana mbak? Mbak Purwat. Ya Purwati. Ayo nak datang lagi sih, Marcel. Ayo, digarap sih, digarap sing, ya, digarap sing serentak. Yo Marcel. Yo. Oh,
lagu perjuangan terus diatur lagi berbeda-beda tetapi tetap satu juga Bhinneka Tunggal Ika. Itu jeneng ini perjuangan jeneng ini disengguyung lawan kerawitan sing iso peladan kene dhewe nuwun sewu menika kerawitane penapa Pak nggih. Oh, Jawa laras. Sound system itu di Jawa. Just Jawa audio. Nah, sound system ini Jawa audio. Kerawitannya Jawa laras. Ya, panjang di laras teman-teman. Nah, stok kue gamelane jili. Gamelane mongkir, set. Malahan komplit, ada si perubah, ada si musi. Ayo kulo sehingga terakhir ini orang Mbak Lami Atun itu orang kok nges mah terus sehingga terakhir Mbak Lami Atun ya Mbak Lami Atun gak ngerti mau ngali rakyat dengan elok ini ratu nih mau ngali rakyat dengan Mbak Lami Atun gak ngali ini gak ngali Bali wong bebane ora tak. Thank you.
Jenengane kok lek ngendika nggih ampun digawe-gawe to. Wong nyatane nggih estu mboten kok. Ngene lho ya. Almane pamite nang guru kok conto kuwi mau kuwi anu nyanyi sing ora tau disok. Ngono. Nggih. Wong mangkat niku lho kok len laku lirih-lirih. Karo jinjit. Pripun kula tak turu lho, tak ucapi gule. Jinjit-jinjit nyanyane mulai niku mboten kula kaya lawang. Ngerti yang ngono tak kena asun. Lawangnya jenengan, dari tutup. Oh iya? Oke. Cari sih ya. Niki buka rumi rak wonten lho. Es tu nopo mboten bu. Kulo minta ten dalam jenengan. Es tu mboten bu. Ayo, bisa di es tu mboten. Kripa? Jenengan kurasa. Kurasa. Kula wali. Nek kurasa ngedi. Oke. Tentang kok jangan ngomong ngomongnya buatan nih gue lho, pripon. Lho, kok ngatanya gue buatan saya itu kok. Niko gue ngomong dikane. Sangkali bingin Niko lho. Niko bayangan kulo mbak menari. Bayangan nih kulo mbak menari bu. Kok jadi ya gue? Ya lanjut. Ya norak jelas
Jenengan lha sing hasil kadhe. Kene mana nek kowe nang masak ae sing gak iso kok sampeyan lho sak iki dhewe ra kanitan. Lah kok dikane jenengan? Lah kan dikane kan matuk edalu. Lah terus nek ya pengen kan sak karepe dhewe. Saman ya sak karepe dhewe ora apa-apa. Apa ya ngono? Apa ya ngono ya Pak? Ya paling gila. Iya, tetep nih. Mereka Bang Abijo sampun dipunaturaken mereka atur pangundur saking panjenengan. Mugi datosaken jaring saya nggih. Iya. Lan jaring jari sepuh-sepuh sing para winarak men gak kompet mikir kontrol lho ya astu. Iya menika jenenge jari sepuh niku santen. Ambil nonton kocak nonton wayang mesti dimati mesti lakon. Kula lapar niku mesti turun. Para seneng-seneng iki nomor loro. Ya iya. Ning aku yo gumun bocah saiki lho. Anggere nek wayang wis kaya mumu ae. Ya mergo sapa urung ngerti kok Mas. Jadi iki wayang iki kaya ngono cah nomor gak urung ngerti. Ya iya. Nek iki men kalah-kalah niku lho. Napa? Jadi pending-pending niku lho. Nek iki men sedhiyane ya kula jane kira. Oh, matur. Niki niku.